Lek namine ngoten sejatine Wulandari. Oh, Lari foto. arek foto jenenge Wulandari. Leres. Jan ayu mboten kados sing dikendikaken bapak niku wae. Lah lek wis ayu jare Oke, gak yo. diomongno. Oke. Ngomongno Gina karo Sariem iku bedane ndi le? Pokoknya sing sakniki niki ayu temenan ngoten lho Pak. Kula sampe mboten saged gambaraken. Masyaallah, arek lanang nom lek kepethuk arek ayu sing kadung seneng gak eling lor kidul, gak eling isor dhuwur. Sing ta? Sing jenenge sapa? Wulandari. Wulandari. Iki arek pundi? Arek foto. Arek foto. Arek foto kok ana jenenge Wulandari saelingku. Saelingku ngaku yo dadi lurah. Arek jenenge Wulandari ku di foto gak ono. Sing ono ya Gina Sariem Paimah iku sing ono. Niku lari foto jaman singen, sing jaman sakniki jenenge sae-sae, Pak. Lek sing jenenge apik ku biasane. Nggih. Lek gak anake lurah, anake tedak rembesi mati. Biasane ngono. Lah lek ndek foto iku sapa? Lurah ya gak ono, lurah ya ndek. Lek sak lamine kula tepang niku Wulandari kok lare biasa niku putrane nggih petani napa wis tiyang tani utun niku, Pak. Anake petani biasa. Nggih. Kok gawe jeneng sing jeneng kaya jeneng kraton. Hah? Wulandari. Lek awakmu jeneng Lintang Trenggono iku wah pantes jeneng anake lurah. Hah? Nggih. Terus karepmu yo Lek kajeng kula nggih nggih badhe kula rabi. apa le? Wulandari badhe kula rabi. Kon kate ngrabi arek wedo iku apa wis siap sih? Kon nyambut gawe lho durung. Hah? Kerja durung oleh kaya ya durung apa lek kon rabi ku kate jaga ke bapak. Rase bapake lurah. Wong sugih mubrah-mubru bondo donya. Ora bakal bapak kate nomboki arek sing males. Boten. Sejatine kula nggih badhe pados pendamelan. Oleh penggawean. Ngawekani supados saged nyekapi kebutuhan keluarga, Pak. Ya, Nggih. ngene. Anake lurah ora kudu dadi wong sing hubungan. Sombong, Nggih. gedhe-gedhe awake dhewe dupeh anake lurah. Nggih. Bapak ora seneng itu. Bapak kepingin anake iso dadi contoh para muda. Ya, sing sregep, sing disiplin, sing duwe tumindak apik. Ya. Ora duwe tumindak sing ala. Nah, apa meneh awakmu wis lulus teko perguruan. Kudune wis ngerti teko bapak gurumu dikandani ndi tumindak sing apik, sing elek ndi. Ya. Nggih. Nah, mula saka kuwi bapak kepingin ngerti sing jenenge Wulandari ku sing kaya apa kenalno karo bapak ibumu. Lek ngoten Wulandari kula beto mriki. Sik tak susu wae kok. Oh, nggih nggih ngapun ngapun. Durung apa-apa nek dikandani koyo dikongkon ae. Kagum seneng niku napa, Pak? Dadi ngene, Wulandari ngomong ngono. Nggih. Lek anjane padha senenge karo awakmu, kudu kok larang nang bapak. Kula tepungaken bapak kali. Cek ngerti sapa bapakmu, sapa ibumu. Terus cek ngerti bobot bebet bebete. Lah kon wis ngerti. Anake sapa, turunane apa? Heh. Nggih. Lek pirose kula niku pokok lare ayu niku nggih mesti lare sae. Iku sing gadahi. Arek ora genah kaya sak awakmu ngene iki. Dadi rabi ku gak diges disorong dino le. Rabi ku diges sama selawase. Mula wong rabi ku ya kudu goleki bobot bebet bebete. Ya. Dadi sipate kaya sapa, terus bapak ibune ya apa, iku nurunno nang darah nang anake. Nah, nek wis iku iso digoleki, nah iku baru awakmu iso bener-bener kate nyenengi kate nabiane itu. Ya. Jadi sing tak jaluk sepisan telusurono. Arek iku sapa? Wong tuane sapa? Omahe ndi? Ya.
Nggih. Sing ping pindho nek ancene padha-padha senenge. Sowanno nang bapak ibu. Ya. Nggih. Ya. Menawi ngaten kula nyuwun pangestu kula derek pamit badhe prepeki Wulandari kula sowanaken bapak kanjeng. Aja usah busuk ya. Nggih. Nah, sing hati-hati dua sifat sing apik ya. Dua sifat sing lembah manah. Nggih. Aja ugam-ugum nyombongno bapakmu. Ya. Ya wis hati-hati dalam Nyuwun bapak pangestu. ya. Arek sakire. Kalau arek ayu iki wis bingung kaya kekean di muternono. Ya le, sing hati-hati ya le. Boleh ya nak yo. Bapak ini kepikiran ambek mikir apa sih ngono-ngono. Ngomong karo wong aja meneng ae. Bapak bebok karo karepmu nak. Apa sih sing kok pikirno, Nduk? Kondo. Mak. Tak rewangi poso 40 dino, Mak. Karepku iku desa iki cek tentrem ngono lho, Mak. Atiku rasane durung tentrem nek desa iki durung tentrem. Mulan, desa ora ana sing pimpinan. Wis ana pakonge ana perangkate lan apa awakmu melok-melok mikir desa. Ola apa? Kok kakek pikiran kon mikirno desa. Kon iki rakyat biasa, wong cilik padha ambek bapak. Wis mulai ae, mak karo bapakku bendina sungkan karo wong balekno tamu. Kabeh padha nakokno awakmu kono ora gelem nglakoni rapi. Kabeh padha teka seneng nang awakmu yo ora gelem. Kate milih wong sing ya apa sena, kon wis wayahe rabi. Akeh wong lanang sing mbok tampik. Emak, bapak, Iya, Nduk. aku gelem rabi. Tapi lek ana pawongan sing sekti mandraguna sing iso ngalahno Nyai Ranti. Ya apa, Kang? Pilihane anakmu kok cek aneh sih mbok. Lah iya, mongko Nyai Ranti ku kondange wong Dumdeng Degdaya kuwasa, wong sugih donya. Sok nyantet, Iya. sok menung jenggesan rak penunggalan. Gelem rabi lah ono. Lek oleh wong lanang sing Sing iso iso ngalahno ngalahno Nyai Ranti. Ini, ayo padha didi. Aku tak metu kampung lebu kampung. Ibarat aku tak moro-moro nggawa kuwi. Mek menawa rezekine anakku, sapa sing iso ngalahno karo Nyai Ranti ya iku maka dadi rezeki. Heeh. Ya ya, ayo ya Kang, ayo Kang.
liwat kampung metu kampung woro-woro nggawa bendhe. Mulai isuk sampai yang mene gak kepethuk wong belas. Dulur-dulur. Loh, jane wonge yo akeh tapi kok gak kepethuk belas. Dulur-dulur. Nah, iki kira-kira ndang oleh jodoh anakku. Niki kula woro-woro. Nggih. Sapa-sapa sing bisa ngalahno Nyai Ranti. Lek wedok dadi dulur Sinara Wedi tapi lek lanang bakal dadi bojone anakku. Jelas dulur nggih? Tumbas, Pak. 2000 mawon. Tumbas kakimu. Ini tadi tuku apa kan ini? Tuku es. Loh, kupingnya dublek. Aku kira dodol es. Ayo tak mikir ngeten lho, Pak. Biasa iki wong dodol es iku awan-awan. Sampeyan bengi-bengi lho, anjene kurang penggawean apa mboten kerasa tegriya. Kan ku tak julek lho niku. Aduh, Durung. jadi kok pun sak. Aku kira dodol es. Dodol apa kok asli? Tambah angsli. Wong sok angsli ngene angsli iki yo. Kok sing ning kok angsli. Oh, ketoprak. Ketoprak jas. Iki bendhe woro-woro. Woro-woro. Semerap. Apa? Sing tak foto niku woro. Woro-woro iki aku sampe tak rewangi mlebu kampung metu kampung. Mlebu pawon terus mangan. Bongko. Mas jan sapa-sapa sing iso ngleboni sayembara. Maksude iki lek lanang kaya awakmu lek iso ngalahno Nyai Ranti. Iki tak jodohno ambek anakku. Mau sapa-sapa sing iso ngleboni Sayembara. Boroten pundi sayem niku? Waduh kok iki bulet kaya kula sawah ngono. Lah jare sampean sayem Sayembara woro-woro des. Mbok sayem woro-woro. woro-woro. Ah. Sinten-sinten? Sapa-sapa sing iso ngalahno Nyai Ranti. Iki lek lanang kaya aku tak jodohno mbek anakku. Padahal Nyai Ranti kecil. Kecil apa? Kula niku entek sak gegem. Nyai Ranti. Nyai Ranti sing ngira-ngira ngono sing mendel kowe. Oh, Nyai Ranti menungso des. Oh, menungso. Lah, enten apa sampean iki? Enten apa? Lah nopo sampean kok nyisil? Loh, kok ketoprake lakone apa kok? Kok tambah iki tambah. Sing tuwek tambah turu pisan. Lah kok gawa ketoprak. kok jaman kaya ngene kok bawa ngene tak aran dodol es gak ono es. Bendhe, Bende. bendhe Karepe bende. woro-woro. Nggih biyen lek bende woro-woro. Lah terus karepe niku napa? Woro-woro. Nggih. Kula niki golek jago Pak Bayi. Lah, bayan. Oh, Pak Bayi. Bayan. Kula niki golek jago. Nyolong nek kampung lain kathah. Boleh jago. Golek jago. Nggih. Boten pandang arek cilik, boten pandang wong tuwek. Pokok sing penting iso ngalahno Nyai Ranti. Tak olehno anakku. Oh, anak kula niki ayu. Wedok berarti. Jak baji. Lah bayan. Nggih wedok. Jenengan kasih itu apa ta? Enggak aku takon. Lah aku sak menehi pamung sih. Nggih. Ya paling ora aku ngrewangi golekno wong jane melok iki. Tak kira lek kane melok bojone sepitu. Wong kok aku wis gak kuat apa-apa kan. Berarti lek ndika iku melok sampean saluraken ten nggih penduduk sampean. Tak rewangi ngandani pendudukku cek melok esmu iki anu. Saya borongmu iki. Iya. Nggih. Kula mau daftar nggih. Daftar wis. Daftarnya mau pinten? Waduh, arek iki Iku katanya daftar sekolah. ana wong pangkal ya. Ora ono. Oh, gratis. Wis, golek ono. Ya. Nggih, matur nuwun. Tak rewangi golekno penduduk. Nggih. Matur suwun, Pak nggih. Wis, lega. Liwat Pak Bayan disalurno karo penduduke. Iki lebih oke maneh. Tak balekno ya.
meneh langsung iki mulai langsung nang Jember iki. Ya. Tapi nang iku nang basecamp dhisik barang kok pakai ya. Baru muncul ya. Enggak boleh. Tambah rono nanya. Ya wis boleh rono aku saiki nang Ing Jember ono? Iya. Waco yo. Waco. Pote. Majang jek ngetan ya lho. Ngetan ki sak jam setengah yo. Sopo bisa nyabranganno nanti timbangan wak mami. Aku sing iso nyabranno Wulandari. Kakang Lintang Trenggono. Mrica kecut rinengga toya saunine duha Wulandari kerjane ayu kok gawe bisa lagi balik maneh. ojo ngatur Kira minggu kok boleh orang bisa. glowong esok bos lawat kumamujo kelambi cekak ora ketang kok wis ditakoni gede Tresno iku lho. bature Wulandari Yo yen sore tri momijeti koyok takon tapi ku secara gak langsung gak wo karo Lintang Trenggono lek awakmu iki gak percaya tresnaku nang awakmu. Ya iya mangga tak takoni. Sakwira gedene tresnane sampeyan nang aku kan. Wulandari. Sampe nyedek rene, Dik. Tak kandhani. Gedene tresnane Lintang Trenggono nang Wulandari ngono, Dik. Sak pucuke kuku ireng iki lho, Dik. Loh, lek ngono ya berarti sampeyan gak tresno temenanan nang aku lho, Kakak. Kok iso gak tresno iku lho ya apa sampeyan iku? Lah mek sak pucuke kuku. Sak pucuke kuku iku sampeyan gak ngarani aku gak tresno. Terus karepe sampeyan sak piro? Yo sak Gunung Semeru ta sak Gunung Himalaya ngono lho. Sik. Gunung Himalaya sing paling dhuwur sak dunia itu. Yo iya lah jarene tresno temenanan. Wulandari. Aku sing moro wis sampeyan gak usah marani aku. Ya wis ngono jual mahal lah. Gedene Gunung Himalaya iku, Dik. Gunung Semeru kena erupsi jogrok anjur, Dik. Tapi lek pucuke kuku ireng, Dik. Tak ketok esok sore cokol, tak ketok sore esok cokol. Tegese tresnane Lintang Trenggono nang Wulandari ku tresno sejati. Ono apa Wulandari kok ketok susah ngono, Dik? Kakang, Iya. tapi aku wis kadung anakno sayembara lho, Kang. Lek Wulandari nganakno sayembara. Terus aku yo apa, Dik? Kudune nek sampean ajenge tresno karo aku ya kudune melok sayembara iku lho, Kakang. Melok sayembara. Bunciku apa? Sampean tresno apa ora karo aku? Tresno. Tapi sampean kudu roh. Sapa Nyai Ranti sing sampean sayembarakno iki? Nyai Ranti ngono wong sakti mandraguna, tukang santet, tukang jengges. Wong
Dik daya kuwasa, Dik. Berarti sampean lek ngono gak percaya gak tresno karo aku, Kakang. Lek sampean anjene tresno karo aku, ayo melok aku tak duduhi barang sing iso ngalahno Nyai Ranti. Sampean duwe Aku duwe, Kakang. sing bisa ngalahno Nyai Ranti. Iya, manut aku ayo melok aku. Terno, Dik. Ayo. Tak eloki sayembaramu. Dan Iki dek alas, oh dek lapangan kono, lu kuat iki. Nyirante, santai Nyirante. Duit wis tak jopo dek berangkat. Sopo sing macam tak bayar, sopo sing macam tak tuku. Iki asisten setiane Nyirante. Sopo sing macam? Stop! Dek pun enten ya total setruk. Sama itu. Stop! Lagi. Kona tole stop! Ayo kana wong total setruk kok setrap. Oh, dengkul muat kos. Stop, ono wong mlaku terus mandek iku stop. Oh, stop. Awake aku lak duro dai iso muni stop. Lah iku, Bang. Iku minangka contoh. Oh, nyali wah mikir. Gak boleh. Tapi lapo. Boleh sapa wae kok. Ate golek Nyai Ranti. Oh, golek Nyai Ranti. Durung ero Nyai Ranti ku sapa? Ranti. Awake aku duro dai iso muni Ranti. Wis pindho iki, Bang. Iku ngono kekerucut. Iso kumumune rante krungu irungmu. Krungu kok irung kuping. Iya, jan lucu. Kau lagi lucu ora celakane. Kandhane kok. Nanti awake kon golek Nyai Ranti. Iki langka ono mayati. Ah, oh mayate wong langkai depan jam kok. Wedi awake. Wedi apa aku ora wedi. Masih kon wong medguri aku ora wedi. Lho, cocok macam ya awake aku. Sopo jenengmu? Aku ono wong petang polo nyerang awake aku ndak mundur. Wih, sombonge temenan ae. Oh, temenan. Anakne gak mundur. Ayo boleh mundur orang ono jurang nih. Oh, possible. Anjene pendekar kucuk. Sopo jenengmu ayo kenalan. Ayo. Oh niku. Macam-macam mlebu nang kene lewat kene butuh kenalan. Yo. Sopo jenengmu? Awake aku. Heeh. Awake aku Sindu. Sindu. Oh, kancane Graono iku, Pak. Oh, dengkul mandlong. Lah jaremu Lindo. Lindu iku gawe L. Oh, Lindu. wis Pak Sindu, Pak Lindo kon minggiro. Aku tene golek Nyai Ranti kan tak pas. Oh, macam-macam. Lho kon wani karo aku. Oh, ana sehat ini. Ya. Tak tendang sepisan gelundung pisan. Tak tendang pindo gelundung pindo. Nek tak tendang ping 100 mate. Yo macam ya awake aku. Sindu asisten setiane Nyai Ranti. Asal bisa. Ayo. Kan tak jombrono ping pisan glondong pisan. Tak jombrono ping pindho glondong pindho. Nek tak jombrono ping 100 mate. Celaka apa akeh pindho. Ana apa? Yo, engke. Hah? Iya. Ono Wah. macam-macam. Kita lebih waktu ya. Oh nih. Akeh. Apa? Ada murid-murid tene sekali. Ayo. Kon mana ambek aku? Ayo, Denny. Apa sih tak Denny? Ayo. Woi. Ayo. Kering. Oh, jadi saya kan bebas kan ngelawan aku.
iso. Gara waras. Ampun, ngale. Ampun, Ngale karo gatelan. ampun. Dari Waras no sih. Waras no sih. Ya wis tak warasno. Waras. Matur suwun ya. Aduh, saya waras kapok awake kok. Wis kapok. Makane yo macem-macem mbek awake aku. Kon ro awake aku sangar ngene iki. Aku wis wedi. Yo, Ya. macam-macam lewat kene dan golek nyai rantai aku pun. Ngale. Kowe pepes kan. Ngono kok lu tambah uang. Oh, menang Lani. Lagi kok. Sampeyan kowe dekene kak. Lah contone apa? Oh, iki bisa. Iku koncomu iku gawe pempes iki. Oh. Anjene. Sampeyan kowe dekene. Contone wis tutup ta. Oh, padha ae iki den golek atus. Gembu yo lumpur. Oh, iso wae iki totol soto. Soto lek tanggapan wae gak tanggapan yo totol maneh. Enggak soalnya prene padha karo bakul soto di Garuda. Apa yo macem deh. Macam ae aja kok. Kowe dekene lapo sampeyan iki? Kon terus wae aku. Sopo? Asisten. Wah, ono asisten to brewok. Asisten iki wong resi. Lah kok gak tau adus ngono kok. Iku lah zaman biyen resik. Lah iya, Suwe-suwe rusuh dhewe. asistene opo di pabrik opo? Asisten ku nama si dia papre deh. Lah terus asisten dene lek kali Pak. Asisten nyai rante. Awake iki kok daro wong do dengsa pandan arum nyai rante. Yuk dek kita opo lagi lho. Yuk dek. Iki bisa. Ya. Telepon muring-muring musuh dagelan. Aku kebayang kok dagelan. Kebayang. Dagelan. Kebayang masuk kebayang nih lucu iku dagelan nek. Anjen aku ben pensiune Pak Marsam. Anak bae Pak Marsam. Awake kon golek sapa? Aku kate golek sing rame-rame lho. Sing jarimu Rame-rame iku karnaval iku nek kono mau. sapa iku direktur iki lho. Direkturmu Nyai rante. waduh. Jenenge kok Nyai Rante. Tumini ngono lho kok Nyai Rante barang. Udah keren wong dudeng kok tumini. Loh, gak mesti. Uang jeneng gak mempengaruhi, sing penting kesaktiane. Loh, kalau lek tumini iku lagu India. Ya apa? Tumini ae. Oh, gak ngono. Wong lagu India wis pinter wong kene. Lah iso. Awe aku iki turo. Duro. Nek awake aku dipilih karo Nyai Rante berarti aku yo dudeng. Awake iki konggo kepuk kate golek sapa? Loh, ya boleh sing ngatene gawe ketro. Kono kon awake kon daru lek awake sakti. Sakti apa? Buktine koncone awake ikut aku kon gatel-gatel. Lah iki lah kancamu. Lah aku yo gak iso. Lo pengin nyoba? Lah cobaan. Tak golekane. Ayo, lali. Ayo golek sapa awake kon? Iya ya. Nah, ayo. Bang wis dek kono koyo golek iso. Eleng. Nah, Nyai Ranti. Tak golek Nyai Ranti. Nyai Ranti tak awake gawe gepuk, gawe gowo pring iki ki apa biasae? Lo tak gawe apa ya awakmu katene? Lali. Kan Akhirnya gepuk langsung kate gepuk awake aku langsung gepuk mic. Gepuk iso apa ya? Ayo. Gepuk iso apa? Eleng. Gepuk ya. Ayo. Gepuk awakmu. Lali. Sopo ketua Elodro iki? Nah, ini ketuane lo iki sampean apa Marsam ya? Piye kan? Ya sebut pokoknya sing bayar aku iku ya ketuane ngono ae. Wis aku wis aku gak tapi wis gak tak golek direkture wis cabut gawe dhewe. Lali. Ya Lali. Aku masuk ke kentel. Semedemu sing tuwe wis wedi. Wong lurus kabeh wis melayu. Datang ono arek cilik krosok iki kentel kate nglawan awake aku. Asisten Rententeng Sindu. Sopo wae tole kok wani-wani ini mlebu iki. ana wong di tengah dalan cekap ndake pating yayak. Centenge Nyai Ranti kok. Tenangnya nanti
Kenalno. Sing bakal ngrangket Nyai Ranti, Lintang Trenggono. Lintang Trenggono gak ngrangket Nyai Ranti. Ora nyatakan tak oleh. Tak turun ngrangket aku sak turun ngalani awakku. Sopo aku? Nyai Ranti. Apa wis kandel kulitmu? Sik. Tembung mriko sing kaya ngono iku lek ngono mriko iki Nyai Ranti. Ana siji loro ya aku Nyai Ranti cabang. Terus Mapan kebenaran Nyai. mapan kebenaran. Iya. Ya seneng to lek kepethuk Nyai Ranti. Wong Nyai Ranti ya ayu. Mriko aja jejemberi kaya ngono Nyai. Lho, Sing tak arani mapan kebenaran iku aku nuju karo sing tak dadi tujuan. lah tujuanmu apa ta, Bagus? Ora ana liya dinane iki aku bakal ngrangket Nyai Ranti. Lah lek wis kok rangket apa aku bakal mbok rabi aku manut lho, aku manut. Niko iku wis tuwek Nyai. Lho, tuwek-tuweke klopo lho, Le? Terus Tambah tuwek ya tambah akeh santene to. Aja kaya ngono. Kowe iki kerenge gak suka, aku gak suka. Riko iku wis kakean cacat kurang condro Riko iku. Polah Riko kok nganti kaya ngono iku ugemono Sumbasita Nyai. Cah Bagus. Ngomong mulai mau aku kok durung mangerteni sapa sejatine awakmu. Kok wani dumaka ana ing tlatah Nyai Ranti, Cah Bagus. Aja longgo. Sapa sing ate lungguh? Aja. Kudunen lho golek longgo. Nek Riko takon karo aku, ya iki Lintang Trenggono. Lintang Trenggono. Iya. Kok pas banget. Bocah Bagus jenenge Lintang Trenggono. Sajak saumpama aku kenal wis cedhak lak yo. Aja cedhak-cedhak aku gila karo Riko. Nah, kaitane ya gila. Suwe-suwe ora gila. Apa diombeni arak apa piye? Aduh. Lho, aja cedhak ae. Soale aku biasane gawe tambure wong mabuk. Piye? Apa tak mabukne dhisik? Mabuk-mabuk aku iki anake lurah Pandanarum, Nyai. Elek-elek aku iki Lintang Trenggono anake lurah Pandanarum. Kok sik ta Lintang Trenggono tak lulus awakmu kok ya ora kenek. Jaluke kowe iki piye to? Lho. Saiki aku bakal ngrangket, besok ya ngrangket. Masane aku wis ngrangket jenenge Nyai Ranti, aku sida rabi oleh arek ayu. Ya aku iki to rabian. Wong aku wis nganggur 8 taun. Gak duwe ilonan. Masir lho aku. Gak duwe pengilon Riko. Lho. Kacaku pecah lho. Layak wis tuwek gak duwe unggah-ungguh ya Riko iku. Sansaya suwe omongmu kok saya pedes. Dasar kepara nyoto. Lintang Trenggono. Iya. Aku mangerteni yen kowe iki teko paguron. Ngerti ya? Iya. Tapi kowe ibarat nyicak ning tlatah Nyai Ranti, ibarate mung mungsuh dhuwuran mung ganteng. Timbang kowe lebur tanpa dadi, lah ya ampuk dadi bojoku lah ya enak to. Aja ngono to. Aku nguasno pola Riko ku gila. Nah, kowe gila, aku dhewe ya kaya telekenyar-telekenyar. Yo nopo ngeten iki? Digrebuk napa yo nopo ngeten iki? Wis anakku panut, kok uklek-uklek aku ya. Nyai Ranti. Ora kesuwen omong Nyai Ranti. Apa? Dinane iki aku bakal rangket Riko. Lek wis kok rangket terus aku mbok bakal apa
ben mulya ben ayem tentrem yen ora ana riko ya Nyai. Lintang Trenggono. Iya. Dina iki awakmu nantangan. Dina iki dina sing wis mestine awakmu mati apa ana. Lintang Trenggono ibarat petek karo geti ngabruk. Iya. Nyai Ranti sing dodol, Lintang Trenggono sing tuku. Dadi Elingo Nyai Ranti. Riko duwe pokal gawe kaya ngene sik gak mari dendammu karo aku. Anak paten ono aku kan. Aku duduk pangeran sing duwe hak njabut nyawamu. Nanging ngertenono. Saksuwene iki desa Pandanarum geger kesruh ora liya ya Riko. Ora tak selaki kan. Aku sing gawe karang Abang Pandanarum. Karep Riko apa? Bedhae aku kepingin dadi penguasa ning Pandanarum. Nyeranti. Sembarang sing kedadian ning donya iki gak ono liya kejaba saka keparinge Gusti. Lah kok Riko nantang karo keparinge Gusti? Wis kaya ngene. Aku pasrah barek Riko kan. Riko wis mlegeno kalupakan Riko. Wis ngakoni salah. Gak kuat. Sindu wis gak ono. Kurang ajar kondu. Nyai Ranti, apa Riko wis lumangsa salah? Wis gelem nglakoni barang sing becik, ngilangi barang sing salah sing wis-wis. Iya kan. Lek Riko gak gelem ya gak apa-apa. Ojo kan. Aku manut barek Riko. Riko manut? Ya wis. Lek Riko manut, tak suwono karyane Gusti muga-muga Riko saka waras balik waras.
aku isin. Ora usah isin, ayo ngadeg. Saiki Riko wis waras kaya wingi-wingi. Apa Riko sing tetep kate gawe wonten maneh? Ora kan. Nek Riko sing kate tetep ya tak balekno maneh. Ojo kan. Yo. Kirani kabeh ngono pokal gawane manungsa. Manungsa mung iso pokal gawe nanging Gusti sing mandekno. Terus kan. Ngene. Sarene Riko wis sadar mongso salah, tak jaluk ayo bebarengan bangun desa Pandanarum. Monggo Riko gelem. Serojo aku kan. Gelem ya. Gelem. Sisan gawe. Riko duwe anak wedok, aku duwe anak lintang tenggono. Lah karep Riko. Ayo besanan. Supaya desa Pandanarum ini saya kuat anane ana wong sing duwe pengaruh ing desa kene nyawiji dadi sawiji. Riko gelem. Aku gelem besanan banget Riko. Syukur nek Riko gelem mergo Riko wis gelem wis dadi sawiji. Mula ayo padha ndonga. Padha ndonga marang Gusti Kamur Bae Bupati. Sak marine lakon iki ing desa kene padha tentrem ayem kalih sing sanggala. Masyarakat ya apik. Ya dosina mane ya slamet, akeh rezekine sing nanggap ya akeh rezekine ado bilaye. Terus sing disunat gendang waras dadi anak sing soleh lan soleh. Kak, Apa? ning Ono apa nek? Wulandari kan. Wulan. Apa ono wulan? Wulandari minggat teko omah kan. Apa sebab minggat? Mereka arep tak paten. Walah. Nanti. Ya wis. Aja sedih. Nek kaya ngono, delok sapa iku? Wulan anakku. Sepurane Pak Yono. Nggih, Pak. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pak. Wis aku. Gak usah isin iki barang sing wis kedadean saka karsane Gusti. Mula dina iki Ranti anakmu tak jodhokno karo Wulandari oleh lintang. oleh lintang tenggono. Ngene, Rumangsa bombong atiku kan. mula wis kabeh padha dadi ayem tentrem. Iki ora ana liya. Kok gawene Nyai Ranti muga-muga ing tembe ora ana kedadian iki. Ayo ndedonga bebarengan karo Ludruk. Lero anyar.